biasane wong nandang kangen rino wengi ati kurang sane bedeng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis omong tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Citra janji tekane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis sebatinku ngrentes ureku telas kepesen netes yo Mas Akbar, oke Mas Jo. spesial kagem masyarakat kali botos dan siji loro Balura sedaya warga pincam terima kasih. Dudu kelambi anyar sing nang jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer kene aku spesial kagem kanca-kanca panitia luar biasa ya. Dudu wangi mawar sing kasawang ning mripatku nanging kowe lali nglayani wong kaya aku neng ngopo seneng aku yen wong gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku citra janji nganti sprene suwene aku ngenteni nangis sebatinku retas ureku terus kepes netes elo kali bono wong salah ora gelem ngaku salah suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe silakonan manangku dhewe tandur pari jebol dukule malah rezeki oh tak tandur pari jebol dukule malah rezeki. Terima kasih matur sembah nuwun.